Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa, kepanggih maneh karo kula Agun Cahyono, kelas sedasa TKR 3. Menika breaking news Anam TV. Pawarta dinten menika saking Dusun Margorejo, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Dumadi kecelakaan tanggal 22 Juli 2017 dina Sabtu. Kecelakaan sing melibatno montor Avanza lan truk barang ning Dalan Pati Kudus kilometer 2, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati, Jawa Tengah ngakibatke siji korban mati. Manut Kasat Banjur Polres Pati AKP Ujar Potawari ning Pati, kecelakaan kedadian ing Sabtu 22 Juli rino kuwi awal pas montor Avanza sing dilakokake Jufri Alderi melaju saka arah Kudus menuju Pati. Pas tekan ning enggon kedadian, jarene montor Avanza iku uga-uga oleng menyang tengen. Lagekne saka arah mungsuhan melaju truk motok muatan buah sing dibanjur misnasti saka Banyuwangi. Pamburine sambung dheweke, kecelakaan ora terhindarkan nganti ngakibatke sopir Avanza sedo. Sementara papat penumpang ana sing ngalami tatu enteng lan abot. Korban tatu jarene dirawat ning omah sakit KSH Pati. Kapapat penumpang iku yaiku Siti Fatimah, Rifat M Zulfikar, M Rizky Anugrah, uga M Farhan Anugrah sing ngalami tatu abot. Pakoleh penyelidikan sementara, dheweke menduga sopir Avanza sing ngerupakne anggota TNI Angkatan Laut kuwi diduga ngantuk wektu berkendara. Sekian saking breaking news Anam TV. Kula Agun Cahyono nyuwun pamit undur diri. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.